Nyun sewu tertentu saking sedaya para tamu juga ganteng saking Mas Manten ini dawuh danganton kesanipun derek nyanyi dihormat juragane dompet monggo Pak kepareng berkahipun kalian kanca-kanca Rosta nggih elok Nggih, matur suwun Mas Sugeng. Ini selamat buat Mas Rohmat. Beliau adalah kerja di kapal ya. Ini tiba-tiba aku biar mengunggui, tapi aku ora iso renang dari gak iso. Itu muji Mas Rahmat dan istri jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Lah ngecop kok kapal kono iki sinyale ngenteni. Iki lagune alurut wae tidak ada. Iya toh, biasanya dandut iki alurut tidak ada. Pak, katae udah mutet lagune kayak wis iso ora alurut. Iya. Alurut kuwi pitutur. Ya. Jadi kalau penyanyi-penyanyi iki sok ben nek golek bojo rasa bagus, rasa sugih. Ewek gak apa-apa koyo bedol ning gemati. Kita sebagai ustaz Pak. Buyu tekel-tekel kan. Ayo beli asinan Pak. Ya. Ya. Loh, kanca-kanca alurut digawe dangdut. Konge ditabok. Asal Siap.
sing lagu dari mau dangdut iso ganti kalungkut rencana dinten nek wis pensiun arep gawe kerawitan nganggo tayub kae ya loh Mas